ngalami Nabi Musa napa sinten, tapi rata-rata ulama dari Nabi Musa. Ana banjir gitu terus sing soleh sing dolim kena kabeh, ana gempa ya kena kabeh, wae anggere ana musibah soleh toleh kena kabeh, soleh dolim kena kabeh. Bahasa Arabe fusau soleh mek toleh, iki soleh wae apik, toleh iku beling, soleh mek napa? Toleh. Toleh iku balilo niku napa. Walhasil protes Nabi Musa, seputi to Gusti. Nak gawe azab ku pilah-pilah dong, yang dolim kena, yang soleh ndak kena. Jadi proporsional, sing gremeng-gremeng ngene. Bar gremeng keselen slenden ning wit. Walhasil slenden dene dicokot semut sitok, krangkang cara mriki. Ngamuk sak omah diobong kabeh. Bareng diobong kabeh Nabi Musa takoki pangeran, "Ya Musa hala namlatan wahida." Sing nyokot sitok ya sing diobong sitok kok terus kabeh kuwi. Jawab Nabi, "Lu jawab to Gusti." Ya rasa raja, ya raja jawab saya pokoke ngono, pokoke ngono. Jadi dicokot kerangkang sitok. Diobong kabeh. Jare pangeran, "Sa mestine iku ya sitok wae sing nyokot." Sepanjang Allah gada sunnah, nak ana musibah kena kabeh. Lah kok sing soleh matine dianggap syahid, sing ra soleh dianggap sangit, dianggap dolim. Malane ngendikane pangeran wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu minkum khassa. Sebenarnya ana fitnah, ana coba sing soleh lah napa kena. Gitu contoh gampang nggih, misale kados nyuwun sewu, kados gempa, kados banjir, kados musibah. Kabeh wali rawani ndonga supaya musibah iku ilang. Karena ketika ora ana gempa, misale ora ana banjir, ana wali ndonga, Gusti supaya ndak ada banjir, ndak ada musibah. Masalahe nek ora ana musibah, sing maksiat yo tenang, sing selingkuh yo tenang, sing dandutan purna yo tenang. Artinya kalau ndak ada musibah yo dadi tenange maksiat. Tapi nek ana musibah terus sing Jumatan ya wedi perkara gempa, sing ngaji ya wedi, sing lagi itikaf ya wedi. Ya, tapi kan satu-satu sing maksiat ya wedi, sing taat ya wedi lah. Nak cara ilmu tasawuf gak masalah wedine wong taat dadekno ngrasa apese terus balik Allah ja'illallah wa dzannu alla malja'a minallahi illa illah. Sing wong dolim muk muni waduh-waduh gak nyebut pangeran. Iki tambah doko pangeran mergo muni waduh-waduh gak nyebut ya Allah, sing soleh tambah parek pangeran. Paham nggih? Amulane aja sithik-sithik ono solusine kudu ndonga. Kita ora ora kersane pangeran. Sampeyan delok misale ana kurang udan. Wong soleh bayangno udan dienggo wudu, masjid piye nek ora ana banyu ora ana nggon wudu. Wong dolim kurang ajar. Banyu dienggo kolam renang, sedo katokan cekak ora salat. Banyu dienggo kolam renang. Piye ge jajan iku yo merbanyu. Lah nek malaikat mempertimbangkan iku tak kei banyu digo ora jelas. Tapi nek ora banyu sing saleh ra wudu tenan. Tapi nek banyu akeh sing dolim yo renang tenang misale. Terus kowe takon neh, lalu sikap Tuhan gimana gitu? Malah takon. Senengane kok takon sikap Tuhan. Ya pokoke hisab iku somben ning akhirat, agar penggunaane salah dihisab, penggunaane benar gak dihisab. Senengane kok merovokasi. Ora ono. Dan sesuai gak takok. Gusti, kalau hujan kenapa kok di laut juga? Untuk apa hujan jatuh di laut? Repot. Sesuai. Fungsinya apa Gusti hujan yang jatuh di laut? Soalnya ilmuwan teliti. Walhasil sesuai di penemuan. Tapi piye-piye tetap makso. Tetap nopo? Ya rasa ngono, pokoke nek asal ijek ning donya iku amal saleh iku wis walese teng akhirat. Mulane agama iki limangka nayarjuwa wal yaumal akhir. Agama iku ukurane ya wong iman sok ben ngono yaumul akhir. Kok nek ning donya iku padha. Wong sing duha nak sugih ya sugih, sing ora tau duha Cina-Cina sugih nggih. Nggih napa sugih. Wong bedina duha kebodhon ya akeh, sing ora tau duha ra kebodhon akeh. Muning donya cek gak jelas disebut watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Asal ijek ning donya iku unda-undi sing saleh mek sing dolim napa unda-undi. Lah sampeyan ning akhirat lagi wong saleh bertahta tenan. Ketika wong dolim do ning neraka, wong saleh wis pesta widadari macam-macam. Wis golek model piye wae ono.
Wah, ning donya sing soleh meriang. Milih rawani wedi maksiat, duit ra duwe macam-macam. Wayah sing halal wedi bojo lara, wong soleh ning donya ku lara. Sing halal wedi, sing dosa wedi. Ayo halal wayah gen wedi. Maksiat wedi. Ana sing gelem yo elek. Wah, wong soleh ning donya ku lara. Soleh. Tapi sebenarnya akhirat jare widadarine ku pira kan jare? Gak kabare pira? Pira? 70. Wah, kele. Mulane bener Salman Al Farisi udah di khalifah. Dene dadi gubernur Basrah zaman riyen ditakoki. Mbah Salman jare saiki dene kan sahabat. Kok mboten syukuran? Sampeyan ana swarga syukuran. Saiki ora jelas masa depan. Mulane kula nganti saiki jarang syukuran niru Salman Al Farisi. Sampeyan aku syukuran yen mlebu swarga tak udah. Mergo Salman Al Farisi laku-laku diundang ya karima qaumin he wong terhormat. Siapa dekne? Rene cung tak kandhani. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Oh, sampeyan nek aku mlebu swarga lagi undang ya karim. Tapi aku sampeyan nak mlebu neraka undang ya laim. Harusnya orang Islam tuh ukurannya akhirat. Aku mlebu swarga berarti karim, orang terhormat. Mlebu neraka berarti laim. Panggilan iku sampeyan cung yo tunda sik panggilan iku sampeyan aku mlebu swarga. Tapi saiki wis lali akhirat. Suraro akhirat kuwi yang dunya mulya wis mletene ra karuan. Suraro akhirat blas, suraro akhirat. Padahal Nabi nak ngendikan sing diulang-ulang mangka na yu'minu billahi wal yaumil. Jadi kudune sampean ora perlu ngrasa melarat saiki. Melarat tenan nek mlebu neraka iku. Ya ora usah ngrasa sugih-sugih tenan ya nek wis swarga. Ning dunya bojo sitok kereng kok ngrasa sugih-sugih apaan. Umpama ayu ya sitok, umpama elek gene. Wah, kan swarga. Bojo jare piro? Piro kan? Iku sing Islam biasa kan yo. Lho artinya Nabi Sulaiman dikai 70 ora gelem protes mesti. Gusti zaman di dunia saja punya 1000 masa di surga. Lho iya secara Sulaiman dikai 70 jelas gak gelem kan? Masa Gusti ini surga kelas VIP, saat di dunia saja punya 1000, masa di akhirat turun? Wah. Eleng-eleng dawuh Salman Al Farisi, in dakhalul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Mesti mulane kula jare ning donya kula kecelok wong alim mulya lah teng donya nggih biasa mawon. Munjing ben enteni syukuran kula mengke itu. Perkarane wis suwancen ngoten. Ya sini dunia syukuran sak kadare, sementing ora usah utang-utang ya tapi syukuran sak kadare. Misale resepsine ruhin ya ora apa-apa syukuran sak kadare. Tapi nak bojone ayu ora apa-apa geden kan syukur. Syukuran ben wong roh kabeh. Istri siapa? Paham ya, terus kulinakno wae kula pesen teng jenengan dawuh Allah niku sing halal urip. Ya artine sing urip untuk ridane Allah niku sing uripe ambayina liyahlika man halaka ambayinati wa yahya man hayya napa ambayina. Jadi sing oleh urip untuk ridane Allah sing urip ngerti bukti ayat-ayate pangeran. Piye-piye ning donya kowe digawe urip ben roh ayat-ayate pangeran. Rasul kabeh diutus ya yatsu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Saiki wong urip ora ora ayat-ayate pangeran. Ana udan deres pikirane wah alhamdulillah iso panen, ora ana udan ora panen. Sakjane nek Islam tenan ana udan iku bukti rahmate Allah. Ora ana udan ya bukti dijayane Allah. Ora pikiran pertama iku mesti dagangane. Misalnya ana bakul es kok terus udan, Masya Allah mate aku. Wah, ngono. Dadi Allah iku nomor 13 ngono wae. Pokoke nomor 1 iku arep-arep udan ya eling sawahe. Wedi panas ya wedi sawahe. Nek cara wong sing ulama tenan iki paling gak ya meskipun ra selalu mikir lah ana udan bukti rahmate Allah. Ana panas bukti dijayane Allah. Mulane jare hikam nak ngandani mata atoka asyhadaka birrah wa mata mana'aka asyhadaka qahra. Kalau kamu minta dan Allah memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang baik. Kalau kamu minta dan Allah tidak memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang dijaya dan kamu lemah sehingga tidak bisa ngatur kehendak Allah.